Rahmene tek padha durung tangi jane padha dolan harapan apa ora to? Nggih Mi, nembe cetek geni teng dapur wingking lho. Endi bola-bolamu? Ya mene garapan ana tilase. Muga nenek waya wong ngopi njaluk batur terus piye? Wis tak gugahi lho Mi, tapi saloke rung tangi, tapi salok wis 200 kok. Kandhane kabeh. Nggih Mi. Hei, cah, bocah, jajale tangi yo, dikon kumpul iki lho. Hei, cah, bocah, jajale do tangi yo. Iki lho nek undang-undangan gaji. Wis Mi, kingko bocah genah-genah gek rene. Tunggunen pokoke. Sakrono Me. Nggih Mi. Lagi tangi kowe, Mon. Mboten Mi, kula ketenjing apa resik-resik jeding kok. Ora usah ngaku-ngaku. Sing resik-resik jeding lho aku kat jam 5 esuk mau. Lah aku mau lho ning mburimu, bareng mbok dhisik aku ya ora sida. Lah Titin ndi? Nggih Mi. Tumben kowe yang mene wis adus. Adus tenanan apa kok ngilangi setup kowe mau? Sarana man. Adus Mi. Helah, adus yamene genane sing dijepne. Biasane lho tangimu jam 12. Ora ya, ngawur. Wis enak tamu to kowe? Dereng Mi. Lah tek wis adus kowe. Adus dipadoni, urung adus dipadoni. Ora lho, maksude iki kok tumben. Pak Johan arep rene. Leh, bulet teh ngalor ngidul. Entek-entekane kok ora diapeli Pak Johan. Pak Johan ki udah tamuku lho. Lah yen nuduh tamumu sapa? Gendakmu. Bapakku lho Pak Johan ki Mi, masa arep adus ora oleh? Alah, bapake to. Ora ngomong to men bapake jenenge Johan. Gite ora. Bapake ya ora to, kok kowe. Wis endi kabeh liyane? Hei, cah jajale gage. Sarana Tin. Nggih Mi, lagi arep adus iki Mang. Cok, adukmu merek apa barito? Mlecek. Wis dikandani bolak-balik aku ke paring gila. Yen anduke dienggo wong. Wis tak kandhani bola-bali to, nganggo bahange dhewe-dhewe. Rasa epret. Ora epret, kandhani luwih penake nganggo bahange dhewe-dhewe. Lah sing ning jero adahmu kuwi apa wae, Wi? Sabun odol kali sampo Mi. Jalan delok. Hayamu nuturi anis, sabun odol sikat dimbab, ancuk. Sarana Wi. Yo, atik saya mundur-mundur aku iki. Nggih Mi. Enek apa to Mi? Enek apa? Apa patut yang lagi melek e? Lah Mami kerja nganti jam 5 lho Mi, pulang ngantuk. Kerja apa? Kok lo sekak nang mburi karo Dona ngono ngomong kerja. Ora lho Mi, jajale sekak karo Remi ki mbok digua ae. Kuwi lho, Caca malah dolanan malah ora kerja. Wis tak gua lho Mi. Iya, bar kowe dijupuk tutik nek. Lah ling guang rada kok. Ora cah. Kowe iku lho, yang mene tek urung ngadus tek kemproh men. Lah iki lho lagi arep adus malah diceluki. Gek jedinge lho ya antri Mi, mbok ditingkat. Iya ditingkat. Yen nenek sing ngadus nang dhuwur, uyuhe nibani ndasmu. Kok. Ya wis, ayo adus nek no. Iji antri. Rasuti. Sajane sapa sing nganggo jeding ning mburi iki, Mang? Nyapo lho Dil nyapo. Gek ngising ora digerujuk emang garapane sapa jane? Ayo sapa sing ngising ora didusuk? Ngomong ah. Aku ora Mi, sumpah. Aku ora Mi, aku lho wis seminggu ora ngising. Aku ya ora, wong aku ya lagi arep adus. Lah sapa sing ning jeding mau? Ora mudeng, lha prei besake dhewe, nek ora besake dhewe sapa pesetan? Dunku mau tak titipne kowe mbok grujuk sisan to, Don? Wis tak grujuk mambengi. Lah terus nek semene mbane ora sing aku ki sapa? Gek engko kowe Bil. Apa? Ngising ning mburi ra digerujuk. Jane aku ning ngising ora tau tak grujuk, tapi tak uruki pasir. Aku lho ning ngising ora tau ning WC. Gek ning endi? Ning sorwit melinjo cedak pasir-pasir. Cok, gila nih kaya kucing ae. Sik to, aku kok dadi penasaran. Si Dani iki mong sapa sing lali urung digrujuk? Nek apa to Bil kok sajake gayeng temen? Kelo rame ning jedenge nek wong ngising ora digrujuk. Aku curiga. Iki ketoke garapane Citra. Ya toh? Iya Mi, Citra wi mesti. Alah yo, nek didelok ket wajahe Citra kuwi. Jrek didelok ket wajah jare. Wes, dilabrak ning kamare kon grujuk kan. Ayo. Sik to. Iki ki urung genah lho. Sing lali urung grujuke udu Citra. Lah gek sapa? Mami kae to sing lali urung grujuk. Cok, patake malah nuduh aku Iki lho sesuai rekaman CCTV sampean mau mlebu WC jam 7.
Bar kowe renek sing mlebu WC meneh, liyane gur adus ora ngising. Kok pasangnya CCTV Sri jedinge? Iya, Gak banyak apa? ben apik. Yo, berarti kok tukang dolek aku yang pas adus. Cok malah bulet ngar ngidul, tibane taire gembrek dhewe. Sik to. Oh, apa iso yo? Hey friends, ayo adus kok mah ngumpul ning kene. Rujukan tae nang mburi kandang cepet. Weh, lah tek aku. Wes to, iki ke perintah. Lah garapane sapa? Kae lo garapane Mam. Iki ora lah ditolak. Oke. Wis teko kari, gur kon ngrujuk tai.